Wong sing apik niku rebutan salah, oh gak rebutan bener. Aku tak bajal mbak, tak latih temenan mbak karo garwane kula. Pancen tak ngilmuni temenan pembajal, pengen tak bajal temenan pak. Dek, mulai detik ini bar akad tak omongi, ayo do rebutan salah, ojo do rebutan bener. Nggih, siap, janji, nggih. Tak bajal pak. Kesandung sithik, aduh mas tampet, aku sing salah, ngapunten yo Dek, padahal kudu nyaduk sik koyo asline ngoten niku Pak, tapi tak latih, mboten sing salah, mboten Mas, mboten, kula sing salah, kowe sing salah, wis karepmu dhewe aku ngono Mbah. Bingung, ayo do rebutan salah, ojo do rebutan bener. Iki sing wong apik, embuh iki kuat pol kapan gak ngerti Mbak, kowe padha lagi latihan, padha-padha awake dhewe kan wong latihan kabeh nggih mboten. Wong aku nek ngarep muni kok kira top, ngomong-ngomong kok kira iso nglakoni mboten, sami mawon, sami-sami tesih belajari. Tak latih tak ngilmuni temenan Bu. Piye carane amre iki aku rumah tangga gak tukaran, Mbak. Bajal Bang, ngapunten dengan kata, aku gak nyeritakake rumah tanggaku. Tapi ngeten iki iso damel ngilmu. Ngapunten nggih, Mbah. Pernah Mbah ngapunten. Meneng. Apa janjane kula ngoten. Aku meneng. Wis. Jublen ten-tenan karepe aku kon ngomongi wong isik, Pak. Wong sing kono padha ngarepake, aku kon ngomongi isik bingung. Akhirnya kono nangis. Ngapunten kathah, ngapunten. Niki damel ngilmu mawon. Pendhetane kula mboten enten niatan buka aib mboten. Niki tak damelan, tak pajari temenan niki, Mbak. Tak ngilmuni temenan niki. Wah akhire pun, Mbak. Akhire uneng-unengan, Mbak. Wis, aku ape tak apiki. Aja meneng to, Dik. Aku yo nganten anyar wedi to, Mbak. Gak dipeluk piye iki kacau to. Nggih mboten. Sing kono nggih ngoten, akhire sing mriku nggih moro. Geget-geget Mbah. Mas, mboten kiat dinengake jenengan. Lah aku padha wae kok ngono. Berarti iki Dek mau ki kula nggih arep-arep diomongi jenengan. Kula nggih sami ngarep diomongi jenengan kok malah neng-nengan ngene, Pak. Berarti ngoten niku, Pak. Berarti kudu padha ngalahi Mbak jeneng rumah tangga niku. Enggak bisa kita ituan, enggak bisa. Tak ngilmu temenan iki aku rada pengalaman sithik Pak, cara ngomongnya babakan bojo rada wani Pak gitu. Senajan urung suwe lagi 22 dina Pak tak hitung temenan Pak. Kuwadangan iki teko gandengan terus. Ngene iki saking nganten anyar, bajel kok setahun gondang gandeng bicara agak berduit ngene kok. Mesti nggih mboten. Tapi tak titeni tak omongi. Dik, jarene wong-wong iku nek nganten anyar iku wancen ngene iki, tapi nek wis setahun wis makna ilang kabeh. Ampun janjang ngoten. Ndonga muga-muga selawase ngeten iki.